Kayak kulino dadi gagak rimang, dadi wis obah terus. Ha iya. Iki soke apik kok. Aku madhep rono wae ah. Alah, padune kepengin Kowe madhep rono. Saya bubrah suaramu. Ora, nek aku ora ganggu. Wis, gek mangap. Ha. Meneng apa? Lah ya aku ki meneng. Su? Susila udu jenenge. Bener. Heeh, bener. Aku ya setuju nek. Ayo ngono arep diundang apa? Awang kok ngono kok ora mangan balung ning mangan poman. Apa-apa kalu kok aku ki. Ayo, Nduk. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Matur sembah nuwun. Ya, Ngersake napa? Ndika dhewe sa. Nggih. ya. Tenang, Sa. Insyaallah mboten kinabulan. Wah, kok yo mboten kina. Nggih disembadani ning mboten kinabulan ngoten. Aku kaya mbiyen iki. Kok kaya biyen piye? Ora ana apa-apane. Aku ngelek kok reoni. Wah, lah yo kancane ngerti. Nggih, niki kon napa gulane? Kowe Iki wong ayu-ayu nih gane golek wedine kali Praga. Nggih. kowe kono Wedi ngapa? Wani aku ora wedi. Sapa Halo Pak Lurah,
niki kula Ika Suhesti. Kandang Genti yo. Mbak Elisa niku. Nggih kula Elisa. Nuwun sewu made in Sulawesi napa Jawa Pak Ki Dalang? Niki blasteran niku. Oh blaster. Nggih kula Lanang gembel sing wedok Jawa. Metune etawa ngeten iki. Padake wedhus ayu-ayu. Padake wedhus. Wah, wedhus ki yo ana sing ayu lho. Apa iya Aku tenan? sing ngoyak si ana. Ayo. Mbok bojomu wedhus to, Mbah? Ayo nang isih cempe sak kowe kuwi. Oh, nek sak aku cempe. Nek wedhus sak sapa Sampak Tatin iki wedhus. Iki wedhus. Oh, Yo milane wedhus-wedhusan yo. Wis karo Pak Lurah. Nggih Pak Lurah, wonten napa niki ajeng? Wis tau Duet napa ajeng? Koprol napa-napa? Kula niku nek duet nggih sagur. Oh, nggih. Ning tapi tempatnya yang berbeda. Ha iki wis. Apa ne maksudene? Nek ten dhuwur panggung niku gregete kurang. Heh? Halus ki. Ning dhuwur. Meneng wae. Nggih Pak Lurah pun kula unggahke. Pun matur nuwun Pak Siana. Nggih salaman ning kula. Niki rejekine ten dalu niki kagem warga Brosot. Amin alhamdulillah. Amargi napa kala wau niku kathah rencang sederek nyuwun Mbak Elisa nderek napa mboten. Nah, kula wingi nggih pun kalih Ki Dalang sampun matur pokoke Mbak Lisa nyuwun pun asta Pak. Nek mboten saged nggih pun cengkiwit ingkang baku wonten Kok Mbak kaya kucing Elisa. dicengkiwit? Nggih untunge Gara-gara YouTube sakjane niki. Noh, Nek mboten nonton YouTube mboten nonton sing kenal kali Mbak Elisa. biyen ora ngerti YouTube wis saiki ngerti YouTube. Oh dadi Kemajuan berarti kemajuan. ya duwe HP kok le. HP niki Nokia cilik lho. Unine anggere diba dolondong. Endi kuwi? Anu teleponik. YouTube. Wes Android, wes ditunyuk-tunyuk nggih, Pak. Nggih, HP-ne. ditunyuk-tunyuk. Nggih. Nggih. Ora cedak-cedak kowe. Nggih, kula ten Ya ora mriki. apa-apa. Lah padha wae cedak wedhus. Oh, Aduh, Bener. malah aku donekke wedhus to. Jare Marahi kowe to. wedhus. Ora donekke ning pancen celukane wedhus. Berarti ana peningkatan mau tikus saiki wedhus. Ngono to. Rasa lara ati to. Ora ranti hati aku. Iya. Kan duwe ati wedhus e. Ayo wedok. Wedhus ya. Kapan-kapan. Wedhus hati. Wedhus untune dawa-dawa. Kowe iki omong cara apa to kowe iki? Untune mbok dibagekke kancamu ora duwe lho. Ben duwe kabeh. Nek ora wedok tak pateni kowe bisa. Nggih pangapunten. Nggih. Cah ayu-ayu kok omongane Donekke piye kok kowe kok nesuke? untune dawa-dawa nyamnya mbok dibagekke kancane. Jane ora dawa le cupet lambene. Ora, ana sing luwih halus. Kowe mengarep ngonekke aku merongos to. Merongos ki apa? Merongos ki nyadi, Oh nyadi. Nyadi Ngerti ki apa nyadi? Bareti? rapi untune. Oh rapi untune ya. Oh, Oh kuwi salah. ayune goblok banget iki. Kandhane kono ora. Biasa nek wong ayu biasane goblok. Oh, goblok kok. Ya budek Oh, barang. Iki wong Sulawesi tenan kowe iki. Ya campur lima lho. Jare wedhus ro gembel. Ora apa-apa sing penting kowe seneng ra apa-apa. Ibumu ngendi asline? Aku ibuku Lambelu. Kowe kok ora arek ngonekke untune dawa to. Ket mau Iya kok lho. ngerembuke mengon urusan cangkem terus iki kepiye kowe? Nek lambelo niku basane halus. Konco. Nek basa kasare cocotmu. Wah, kanca Niku mboten Lambelo niku nek Jakarta. Nggih. Nek basane Jogja cocotmu. Sampeyan nek mboten dadi lurah kula pateni sisan lho sampeyan. Cocotmu niku yang kasar, mboten Kasar. paring. Yang halus lambelo. Yang halus lambelu. Lambelo. Oh itu Lambelu. mulutmu. lambelu. Lambe lho ki cingir. Wong tak Ning takoni. Jawa Timur rujak cingur, ning kae jane cingir. Tegese lambelu. Lambe lu persis ngono. Masa mulutnya dirujak to, Mbah? Iya lho dirujak. Lambene sapa wae kuwi? Lambene wedhus. Oh, bangsa Wedhuse wedhus-wedhus. aku. Kowe wae itu aku. Sisan bangane ganti japukan, Leria sangel. Ah, kowe wedhuse wedok. Aku wedhus wedok, kowe wedhus lanang, ki mbae wedhus. Yo wedhus-wedhusan yo. Kowe kalih, kowe mbae wedhus. Mbae wedhus ki wis mati ceritane. Ah, dikubur. Nurunke wedhus kok ngono kuwi. Nggih niki ajeng napa Pak Lurah? Lurase. Tak Ajeng sawah. nembang napa-napa.
Nek nembang sanes mawon. Penjaluke nggih. Boten sah seru-seru ndak ketok kula nek ra iso. Oke, mungkin joget mawon Joget kalih. mawon. Oke, siap. Iya. Wong Bang dibatin, iki halus banget to. Wong Sulawesi kok ana wong ayu ya. Wonten Pak Lurah. Gek iso nembang neh. Nggih. Kok nang kono belajar basa Jawa. Sampeyan niku lek kepengin dadi lurah lah. Oh, tak takoni nek iki PP10, PP10. Iso iki kono bintang tamu mulih gesek saka kene iki. Kancaku karo anak buahku tep takon ngadang nek carane ngene iki. Kudune Ora mulih. eling ta? Kudune eling. Aku mbiyen mergo ngono kae mergo long dress. Ayo ta. Nyuwun ngapunten nggih menika JJ Pak Lurah. ibune anakku. Gak popo, gak marah wis. Mergo- Karo wong petok ki ra bakal marah. Soalnya wong edan kuwi bebas. Dadine ra apa-apa. Pak Lurah. Wong edan iki nyolong motor wis ra apa-apa, Pak Lurah. Tenanan. Oh sik kok kowe muni wong edan bebas iki berarti Pak Lurah tuh anggap wong edan. Duduk aku sing wong edan. Ora ngono. Dadine ora apa-apa nek karo aku. Oh nek Pak Lurah ki mbiyen kok. Kok Pak Lurah yo edan po? Biyen. Oh wis tau edan. Ambuh kok takon. Ora omonganmu celekat-celekit malah ngedeg-degi aku Soale panitia ngertine sing diundang aja kok omonganmu kaya ngono. Ora apa-apa. Wis kowe meduna wae rasa tanehi honor ora masalah. Aku ku ora iki wis do ngerti. Oh, terangane seono kae dinehi bahan karo si Susilo iki ngelek-elek ngono. Lah, ya kowe. Nah aku ora kena apa-apa kok. oh ajane iblis kok kowe ya. Aku arep menyampaikan kok. Ah sing Berarti sing ngekeki bahan kowe mau sapa? Bahan kono ning duwite urung. aku ra yo ngomong to. Kowe tak nehi duit sing akeh ning lemehen sing apik ora celekat-celekit. Aku manut kowe to. Lah iya. Ha wis tak nut kok kowe isih nesu. Ah nesu wong kowe iki. Anu medun wae kowe. Tenan. Aku medun tenan. Aku medun tenan. Medun kono awar para tamu kabeh kok. Ah, ora bayaran muring. Rugi Keris iki le ngenehi sapa? Rugi Pak Siono nek Pripun? kuwi tok kon medun. Pripun to? Den bagus. Beksi alus manis tur mrak ati Dadi iki mau ana manuk ditaleni. Ha iya, heeh. Marai, oh toh? Ndak ucul. Betul. Nggih Pak Sebab Lurah. manuk kuwi nek ra ditaleni mesti yak-yakan tekan ngendi-endi. Ya nek ra pas bodol. Nek pas bodol ya muni wae ra iso kok. Nek ditaleni ning ra dipakani ya padha wae le nglentru. Ya asapike rasa ngingu manuk. Apa-apa wedi? Iki sadurunge diteruske nyelos dilit panggilan untuk Bapak Widianto saking Dusun Wolu Desa Cerme. Tunggu temannya di parkiran karena motornya di parkiran. Ya ngono iki genah. Oh cetone parkiran ya parkiran. Penting. Oh ana pentinge kok. Ono. Oh ya sithik. Mohon segera ke sana karena ada permasalahan penting. Oh ndelok. Jadi Oh kok kok iso dawa angger banget tak balik iki hurufe ganti dibalik hurufe ganti ngono sih. canggih temen Terima kasih. Oh wis. Ana wis jawab. Sudah sampai kok. Oh malah wis tekan kono lho. Ayo no. Wasawenggun kula golek isi podang kuning Mas, podang kuning. Kuning. Ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi toya
amba pengen ora nyedak ayo gathuk kono. Sini ya balurah joget sama saya ya. Jangan jauh-jauh. Sing ngetok jawane wong iso nembang. Engko nek ngetok Sulaswina aku wedi. Ora sampe. Wedi ke nopone? Di nek gawana. Mboten sawedi wong elek sampean kok. Oh, nek elek kono wedi gitu. Aku agak 7 sasi dadi lurah go nang Sulawesi yo ngopo nang kono. Ayo sok keleke debok. Oh kanca ra apa-apa. Kanca. Jan Ning rekoso. kanca iki kualat ya iso. Aku seneng kualat. Esuk awan ing omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mumpung miberanku goleki ora krasa esuk awan nganti Beda joget. yang tak sawang mencapai Bintang tamu karo klinik dalan. Sayang dan
sampun kaaturaken. Maksudnya Udah dihaturkan. belum ya, kontraknya belum selesai sama iki wis tenan. Masih lagi. masih lagi. Ya tambahi sangune. Wah, Jan. Kok lejokne mundi sangune. Ternyata wong Jawa karo Sulawesi beda. Nek Iya, wong intine Jawa ki golek ilmu seduluran, Nggih. golek jeneng dhisik jenenge katut. Ternyata nek Sulawesi golek jenang sikik jenenge mbuh. Cek Ora. bola-balik kowe iki iblis. Apa bebas? Ujug-ujug kok yo. Bebas ki apa? Sing bener ki Elisa. Kudu golek jeneng sik terus entuk jenang. Nek iso jenang sik ben saya suwe saya kenthel dadi sego. Ya ora iso. Ora iso ana jenang kok dadi sega. Ya iso. Nek jenang katul apa ya iso dadi sega. Lho, sego kakel. Wah, tobat. So, yes, yes. Dinengke wae wong edeke uripe ya wis mlenyek kaya jenang. Nggih. Blegedrek. Sampun nggih Pak Lurah niki napa malih napa sampun? Tasih kathah sindane niki tasih kathah. Mboten sing jelas niki kula nyuwun warga Bresot. Oh nggih. Jenengan sak rincang pun libur ingkang bagus saya menyampaikan keinginan masyarakat terutama warga Bresot Nggih. pengen semerep, pengen melihat Mbak Elisa bersama Kisena Nugroho untuk tampil Titip dan Mbah, titip menghibur. Mbah. Iki wong ki kena orang-orang wae ubek. Untuk menghibur. Nggih, Malah, nggih nggih. Pak Lurah matur Nggih. sembah nuwun. Pak Lurah. Matur sembah nuwun ing ampun terus lenggah. Nggih. Nggih, mangke. Monggo jenengan napa nggih tuntasaken Nggih. dalu punika supados saged sumringah. Sumringah ki ngerti enggak? Enggak. Allah ya Allah nanti ke rumah saya kasih tahu sumringah seperti apa. Alah. Ora Modus. Pak Lurah jenengan pun maringi Mbak Elisa. Kula nggih kuwalik. Nek kula mboten njaluk ning jenengan ajeng kula nehi. Matur nuwun, Pak. Ora, Jenengan kok duit. piye Nggih. sae rawuh Duit, mriki ngibur masyarakat. Edan, Tasih kula badhe pun sugih sukani. iki, Nek. Alah jenengan ya Allah ya Rabbi. 5.000. Halah 5.000 sombonge. Ampun didelok 5.000. 5.000 jerone niki onten Garuda Pancasilane. Nah niku sing mang cekeli terus. Mang balekke kula padha karo nolak rejeki. Nek balekke dilebeti malah mboten napa-napa. Ngoten. Kira dilema. Nggih. Pun Nah, aku wis rasa aku omongan. Rasa omongan nek kula. Gelo. Ha pelantar ora tau apa-apa iki. 5.000 jaluk. Wah, mau nek 5.000 le kene arep jaluk oporan. Ya Allah. Oleh Kancaku nek rande isin tampanono. Oh tampani tenan nek Nek randuwe isin tampanono. saking pundi niki? 5.000. Dadi Pak Lurah Sekot niku Den Bagus sing ngarsa kok sikik iki ya tak critakake. oh diceritake nggih. Tak tampani aku ya isin. Isin. Mosok nampani kok ming 5.000. Ra tak tampani aku ya butuh. Ha nggih. Wah lah kok ya ngono padha wae. Kok nek Ampun saking didelok ngarsa kula 5.000 mboten. nih. Kula nyekel dite ngarsa nu gatel kabeh. Berarti Wis tenan. jenengan kondur niku rezekine jenengan dalu niki. Nggih. Niki masih ana lillahi taala jengke warga Bresot menghibur tok. Oh, nggih. Matur Sing nuwun. 5.000 iki. Sing lain-lain ya ora ngono. Gatelen monggo endi? Sing 5.000. Oh ya. Yo ana sing liyane saka panitia kok. Ae. Tak belani. Tak kanca lawas. Kanca lawas. Kanca lawas. Pripun trekirin? Alhamdulillah. Ning anu senajan golek wedi nganggo trek ning ya treke karo ditawake kita riyen. Bot. Wah, nek ngondelmu. Adol trek nyambi nyopir ame. Kono ki tak tawani angel tenan bulcen ra duwe ngono. Bedeke karo kuwi aku ro kowe. Aku wae ijolan. Moh. Wis 5.000 Wis kono sakono apa-apa ki dituruti nek wis wong sepuh ngene iki. Ya senengane ra. Nggih, ayo engko disambung kancane liyane. Yo. Monggo. Nggih matur suwun Pak Lurah. Nggih matur nuwun. Nggih. Monggo badhe taos menapa. Mas Sehono kalian Mas Bopo
Bapak. Bapak. Nggih. Bapak sapa mau? Bapak Gus. Ya ora wong iki urung cetha kok. Jare wis. Lah wis minggu wingi saiki rak karek ra cethane. Ora ngono. Ayo sayang. Wis apa sayang-sayang? Ayo Tin, ganti kowe Tin. Ya. Oh, Kowe bakal remuk meneh. Wis cilaka nek iki. Sing ditokke kelas berat Ayo, kabeh. musuh ya kelas berat ya. Ah wong ki nek ungkris-ungkrisen ya kok dadi ngonoke kok. Heeh. Awas, salah. Apa meng arep iklan. Wo nek iki wis. Piye Pak De? Pak De. Pak De amat. Ora wae nek iki ra wae aku. Ora Kok piye? ora? Wera ketemu rak ya piye carane ngono lho. Ora Ora tenan? diacari piye? Oh, gegere wis sak meja ya. Nek kuwi ngece nek iki. Ucembar Awan tenan. itu ayune kene kok dionekke kaya meja gegere iki. Ah, rumah samu apa? Piye baleni meneh? Ora. Gegere sepira? Sing ngomong si ana jare sak meja. Sing ngomong si ana. Sapa sing ngomong? Aku Nah, kuwi wong lanang tenan iki ngono kuwi. Jenengan ajeng dahar mboten Kang. aku omong sak meja ora mung mejane ning sak kursine. Tegese? Tegese? Tegese aku dahar ning nganggo lenggah. Oh, terus? Terus? Oke. Kula dilenggahi. Lah nek neruske kae. Heh? Tapi Ah. Dadi ngene. positifnya aku meja apa kursi? Lho kowe lho tak kapak-kapake wis positif. Lah, Mas, jarene mau aku meja, kaya meja. Aku lenggah ning kursi, kowe mejane. Dadi aku meng karek njumputi ning sing nang geger kuwi. Nah aku ya ora seneng meja. Seneng ya dipan. Dipan samene ngembleki kowe kuwi apa piye? Lah piye nek dipan ngopo? Dipan Dipan. adalah suatu tempat untuk tidur. Hmm. Kalau kecil untuk tidur sendiri, Iya. kalau dua berdua. Wah, kalau besar berdua kok berdua. Betul, aku mancing kowe ndak ra omong. Alah. Ayo. Cangkem dagelan ini lucu Ndak. banget, lucu banget ya. Soalnya kan mahal situ. Lah aku mahal loh, saya tekan esok Loh, aku ya tekan esuk tekan omah. Lah iya wong wis kok kene sing minggat ning ndi-ndi. Loh, perlu itu ada mencari inspirasi. Apa? Inspirasi. Rada-rada muncrat Muni- e. Nah, ya toh. Ki ijan wis iso muncrati wong loro. Lah soalnya kuwi lho. Ati kaya kok. Alah ya meng ngomong. Satria jadi pati ya. Alah digdaya apa pisan langsung klung. Jarlah kowe. Ah nek kuwi Mau? kenyataan nek. Iya, si Anting mau lagi pisan lagi Acara we nganggo sumene. Apa meneh aku serius. Lah yo nganggo sumene. Lah saiki wis baru semene. Angkat besi, Dik. Ya ayo tandangi. Ayo kowe Wandra. Ora wani. Ora wani. Lah ngapa? Iki nek tekan ngomah kowe banting bosok kowe musuh iki. Hah? Usak mene gedene. Wah. Apane Iki ora wis sok ngono. diklambeni dijariki nek diculke udar tekan ngendi-endi wae. Apane? Jarike udar tekan ngendi-endi. Wah, Kaya tau weruh wae. pengen meru apa piye? Sing radong ki ngarsa. Lah ngapa piye? Gampang nek gedhe ngene iki. Piye? Karek spray dicopot, wis bolong tengah wis didadi rok. Sengara ucul. Wong kekancing sirah. Anjur piye nyemeng Iya, kemundru bahasa ngono apa kuwi. toh? Ora iki Iki piye? bahane apa? Boh. Angel lho. Karang le omong wipaton teng Iya, pecopot kok Nek critake nggih. Nek wong lemu, Heeh. kurak mesti kaine kudu amba. Heeh. Embangane ukuran, Heeh. copotke spray, bolong tengah, kebleng. Sengor ta ucul. Kekancing sirah, Mas. bareng dinggo numpak motor bubar kabeh. Bubar soalnya wis bar goro-goro. Ora nek anggo spray mau. Heh? Jenengan barang iso katut mlebu ya. Mudar tergantung. Ora, ayo. Arep wangsulan apa kowe? Itu anu, terserah keputrian. Keputihan piye? Loh, putri ki njaluk melu masuk apa ndak? Nek aku njaluk
Modar ora kowe. Wis ora iso wis ra mampu. Oke tenan? Oke. Yakin? Yakin. Ya yo. Yo, Lah ya tekati kok bengi iki. Man. Bojoku agak besengut ya kok. Lah iki ki arep ngopo jan? Nang kene diwarai. Wah. Mboyos. Wong wis ora iso piye-piye kok mbok yo ngrumangsani sih. Iki dienggo conto Mas. Galu aja kaya masih ana wis tuwa kok kaya ngono. Aja ditiru. Lah piye? Tiru sing isih enom ning tindak tanduk apik. Ya dirungokke sapa ngerti iki pesan terakhire dhek. Ra, soalnya ngisore ana to be continue. Berarti masih berlanjut. Masih berlanjut kok wong bodoh guru iki. Rasah nangis. Lah ya aku weruh rupamu dadi nangis. Lho kok metu ngirung iki kepiye to? Meruh mertu ngirung kepiye? Ayo Rin. Ayo, Yo. ya. Nggih napa enten Sing gayeng-gayeng bae iki. Gayeng. Ora ngersake nglipur masyarakat. Yo. Nggih. Oh, Apa? Saniki ngomongke Pak. Apa kuwi? Liwung. Ana penjalukan liwung. Wah liwong ki engko artise ana dhewe Oke, kok. niki wis spesialis. Liwung pun nonton Ora dhewe. kok ketoke kaya dirahasiakan nek liwung. Wes wis ngerti pokoke jos. Jos. Ono kok. Jeneng bintang anu, tamu. Nggih. Wes. Cocok kalian jenengan cocok. Wih, tandane. Tenan mangke mang tunggu. Oh, jare Pak Lurah ngundang apa diva saka Jakarta. Nggih, dipane ayu. Kowe iki ya budhek ora divaning dipan. Pak Lurah lho sing ngendika mau. Iki kok pikirane ming dipan terus ta? Ah ngantuk. Arep bobok. Bobok. Bobok Ya. anis. Ya ora apa-apa delet engkas dheke dibobokkan. Cak durunge njabut kowe. Ora to, ora do kaya ngono kuwi to. Aku ya ora seneng ki marahi aku sok gemang nek ro iki. Apa? Aprit gantil tenan kok nek iki. Ya ora kok prit gantel aku meng ngelingi Apa ndagel kok arep digoni dhewe wae. Sapa-sapa dipateni. Sapa iki ta? Aku sing mateni. Jenengan kok kaya yang mau dipati mau. Piye? Tukang penjabut nyawa. Ora nek kuwi jabut untu lho nek ra ngandel. Untuk kuntek. Wis sempal papat galune. Ayo Tin. Ayo diajeng. Lali janjine nggih, Pak. Ya. Wis lali bawani. janjine wae wis rasa nyanyi nek lali. Iki judule lali janjine. Ah nggih, ampun emosi, Pak. Sapa-sapa kok tak elekke? Sareh. Sabar sobar itu, disayang tuh ya. Ning kowe Sabar. trekahmu bengi iki elek. Pak Lurah to elek-elek, saiki kok dalang. Sing ki nek karo- elek-elek ki Lah iki sapa? ngono getak amun sing Itu sabar ya. peringatan. Lah iya. Lain Kowe ngelek-elek iki ming dagelan kok wani ngelekke dalang. Loh, dagelan kok dimengke, nyatane ya arep kok. Lah, Iya ta? aning ra aku ra wani karo dalang. Iya kae. Aku ra wani ro dalang, aku wani. Mergane kowe jireh. Lho lah iya. Soalnya berani itu karena kebenaran. Ayo, tenane. nek salah aku wedi. Kowe mau bener mau. Bener. Wah, hebat. Wong kon ra emosi kok. Ya ora ya. Sik. Ayo. Tane. Dis-disan yo anu. Iki sok obah dhewe. Ora wae kok ya. Tenan, Mas. Sengaja kowe mau. Wong kowe ngene iki wis karo nglirik yo cek ngono. Iki jam-jaman mesti obah. Ditaleni sik. Taleni. Pingket. tuh. Ayo Tin. Yo, ndak kesuwen. Nggo sesukne. Kok sesuk nek kaya nggawa bahan wong sak omong-omonge kok kowe. Ya sama ya ben. Ora cetha mending ngono. Do mingkem sik aku tak omong. Ah kene iki ra iso mingkem ya mergo. Kowe iso mingkem nah. Ora iso. Aku ya tak mingkem, kowe mengo. Ya aku mengo arep nembang kok ya. Ah iya apa kleru. Nana nena. Wis kek mengo. Jare arep nembang. Iya, meneng kok. Lah iya aku ya meneng, wis ra omong. Gagelan kok ganyi. Wis sak karepe. Lho kowe iki ngelekke dalang ngelekke aku. Mbok sing santai. Kalem, Mas. Oh iya iya. Kalem bae omong ki. Ya, aku tak alon ya omong, guys.
Wis gek mengo. Dagelan kelar-kelar sapa le ngundang? Waratana ya sleru meneh. Yang biasa saja. Oh ya. Gek dingake. Ah. Ora ganggu lho wis aene lho. Ora wis ngono. Linggo. Marai kagol. Oh, kagol. Kowe barang kuwi. Ha iya, kowe ya iya kok. Pak aku darani ra kagol karo kowe. Lah aku ngapa? Ra apa-apa. Dina minggu kang tak anti tina mene ngaya gayamu lho ngapa enek ngono iki Lakon kok. dadi apa Hah? dadi apa Alah sak dadine waton dundang kok. dadi cakil Cakil Ora. ya iso ning dadak nyilih untu kono. Ora ana cakil kok merongos. Kayak kulino dadi gagak rimang, dadi wis obah terus. Ha iya. Iki soke apik kok. aku madhep rono wae ah Alah padune kepengin Kowe weruh madhep rono. Saya bubrah suaramu. Ora, nek aku ora ganggu. Wis, gak mangap. Ha, meneng apa lah ya aku ki meneng. su Eh, Susila udu jenenge Bener. Heeh, bener. Aku ya setuju nek. Ayo ngono arep dundang apa? Awang kok ngono kok ora mangan balung ning mangan poman. Apa-apa kalu kok aku ki. Ayo nduk. ngaya anteng iso ora? Anteng oh. Agak habis minum ya? Ya, duduk. Duduk. Oke, beneran. Kok kaya duduk. Orang ya iki judulnya pleki rumopi ya kok. wis kono dek do pleki-plekinan. Pintar golek alasan. Pinter golek alasan kowe. Kok malah nudingi aku wong sing ngomong kowe kono. Ha wong sing elek kowe kok. Diam. Ora Iki ngomong wis bae. tak plester lho. Weh, kudune sing diplester ki nggonamu. Loh, kok iso? Lah plester piye angel? Diplester kae nek radiaci ora halus. Tembok kuwi lho Mas. Heeh. Ya. Tembok kuwi nek kok dilepot tok tanpa diaci ora halus.